Kuncine lawang suwarga lali. Siti Aisyah ngendika radhiyallahu anha kala ngendika sapa Rasulullah sallallahu alaihi wasallam Kanjeng Nabi ngendika Inna fana'a ummati bitokni watta'un Inna fana'a ummati sak temene rusake umat ingsun ya umat Muhammad rusake umat Muhammad bitokni lantaran biyen iku tombak ya saiki ya bedil lantaran tombak perang hujat di umat Muhammad itu gara-gara perang ya apa tengah koki ya aduh banget ini kejauh ngok saya ngaku gak pedok lah malah turu kabeh kok. Wis gak apa-apa, nek nang kok mari ngaji bae. Sun sistem kok ngak-ngok duwe akeh kok. Ayo sing njogo sing bodho iki. Nang mesti sak kadang nyekel iki, saide sang ngarani kurang rene kurang rono. Tak ati ati ngene kurang rene cekel. Ya kebangetan ja, sun sistem kok ngak-ngok. Kaya cawe dok. Bengak-bengok. Sak temene rusake umatku lantaran tombake perang. Awas. Wong Islam iso bujat gara-gara perang podo islami. Roto-roto begitulah perang biyen pakai tombak saiki gak jare. Antara partai-partai podo partai ini, sisi partai ini geger podo islami. Ikulah cara Lamongan antara NU Muhammadiyah. Nomor loro wataun penyakit pageblug penyakit corona saiki wah nek kena corona kowe ngene buyar kabeh gak karo untung no Indonesia gak ono aku tuh ngucap ingsun hadza taknu utawi ikilah takni at-taknu yaiku taun penyakit taun penyakit taknu utawi ikilah tombak atau pedil kot arufna teman mengawrui kita hu ing toknu toknu no kini makna tombak kanya nabi ini pedil-pedilan kalaupun semerap mau Islam paten-patenan nganggu tembak-tembakan kaya Irak karo Iran tafama mau kaya kau atau untuk penyakit toon penyakit corona nih nopo kanya nabi penyakit pageblug nih wala sapa Rasulullah huddatun ka huddatil ba'ir huddah penyakit ka huddatil ba'ir kaya penyakit unta ya kaya pitik ya nek kena anul mati kabeh kaya penyakit kewan saiki corona iku tak kudu ngeneki apa huddah hum ing Nas ya yang menungso fi maro kihim in dalam piro-piro apa guru ane ya mare guru ane nas jadi penyakit sing nyerang no guru ane menungso gini penyakit corona kebeluk kira ini saya al muslimu tai wong islam al mayitu kang mati mindu sebab taun iku syahidun mati syahid ini ono wong islam mati lo perkara pak kebeluk mati syahid ya sapa sing daftar wong sing mati nek corona mati syahid ceritanya ya wal mukim alaihi al muhtasib kal murabit wal mukim utai wong kang netepi to manggon alaihi ing atase
taun. Al muhtasibu kang sabar, muhtasib mak sabar ya betam-betano. Iku kal murabit. Kaya wong kang netepi fi sabilillah ing dalam berjuangno agamane Gusti Allah. Dadi wong sing nalikane ana penyakit corona. Wis gak usah bingung, wis manggon ben nang gone Surabaya sing kesekat serang penyakit corona. Sampai mati, matine mati syahidnya. Iki dalil saiki to, Cak. Umek nang Indonesia iki perkara penyakit corona. Wis nek ana penyakit corona nyerang ring siji ning kutha, sampean gak usah metu teko kutha kono. Sampai mati, mati syahid. Ya, ya ini kita lakon ini yang kudu ditoto di kedasar untuk sampean urep rumah tangga besok nalikannya wis gede-gede angel tapi gampang walfaru mindu utai wong kang ninggal no mindu songko taun yukalfari koyo wong kang ninggal no melarikan diri ya minal zahfi sungguh barisan perang layu tengah-tengah perang tiba-tiba melayu buyar semuanya ini kena penyakit corona wis ojo kade bingung wis nak kono bayi nak pondok nak kono emang pondok ae disuntik no diobati ditambah no kaya pondok Sunan Derajat sukses saya pondok Sunan Derajat sa Indonesia pondok sing gak prei telung tahun mergo corona mek pondok Sunan Derajat tuh saya kan dicatat sak dunia lihat-lihat perai kabeh perai telung tahun nono tuh pondok perai telung tahun aneh-aneh gak karu-karuan no gini ono corona corona nyatane gak ono perai sik masuk biasa ya ono sing mati tapi yo mek siji loro biasa padha mek kecelakaan dititene cah hadis iki dawuh kanjeng Nabi lho iki ini-ini ini diangen-angen diwolak-walik artine samon tulis samon arteni macem-macem yang paling penting walfar mindu kalfar minal zahfi ya apa kok melayu itu kok pondok ono corona bodoh barek mati apa kemangannya melarikan barisan perang wa'an makhul songo makhul an umi aiman songo mbok aiman kolat mendika umu aiman awso wasiat sopa Rasulullah sallallahu alaihi wasallam kanya Nabi wasiat ya ba'da ashabi setengah sohabat sohabat ya Rasulullah wasiat apa ya pa sohabatku la tusyrik ojo musyrik siro billah mara Allah sayang yang suwiji-wiji ojo madak-madak no siro mara Allah yang suwiji-wiji ya ono dewa-dewa gak karo-karo aja wis gak ono pangeran ya la ilaha illallah Gusti Allah siji aja kaya bali sak nyembah gunung-gunung apa-apa ono dewa-dewa apa gede dawa ono-ono ae kena leren aja nyembah dewa-dewa ae balik nyembah Gusti Allah soalnya partai macam-macam sak karpe tapi pangerane tetap la ilaha illallah wa in uzibta au hurikta la tusyrik billahi syai'an wa in uzibta senajan den siksa sapa sira au hurikta utawa den obong sapa sira iki pedoman temenan cah iki wis sampean kudu mbelani agamu senajan perang gak karuan tembak-tembakan dipedil diobong sak piturute atau kudu mbelani agamu Islam sampai mati gak apa-apa wanti lan manuto sira walidae kae wong tua loro sira sampean de pak mbok kudu dirutu-ruti sampean banyumanine bapak sampean biyen lahir teko wetenge mbok sampean wa in amaroka ala takhrut mingkul lisein walaka fakhru mindu wala tatruk asolat wa in amaroka wa in amaroka lamu merintah no sopo do beloro wali dai kaka ing siro antah kru ing yang temetu siro mingkuli sein songos kabe ing suwiji wiji wate sein ikulaka ketui siro
Fakhrud mau ngemetu sira windu saka saiin. Diteni lanang wedoke nek bapak mbok samrentahno sampean. Aja mondokno kono, mondokno kono. Wes iki contone mondok, aja mergawe ngono, mergawe iko nurut lho rempakne mbokne. Contone kaya kene, mari sekolah nggone Aliyah. Toko nggone Jombang. Kene ape nggone IAIN. Surabaya ditata kabeh, bapakku gak oleh ta. Makku gak oleh kon mondok ring sarang. Nek bagaimana aku mondok ring sarang, gak sida sik. Dua titol IAIN bian kasido. Nanti kini kan dia titol terus kari-kari terus gede-gede oleh titol doktor oleh apa itu gede-gede itu. Tapi kini gak sido sekolah IAIN kok bapakku gak oleh mbokku kali aku kan mondok ring sarang. Jadi ke tahun piro ya sudah walunan. No sarang diulang ngaji kan Mbah Mun, Mbah Ber, mendino aku nunggu nih Mbah Ber, Mbah Mun. Ngaji ke sampe nene gila malah saiki sampeyan Mbah Mun Mbah Ber ulang ngaji sampean kabeh ngene iki asli diulang nang pondok sarang ngaji bae senajan iki aku diulang nang ngene Kediri lho nang ngene pondok Pare ngono iki wis ataman tapi kene manut bapakku upama nek gak manut bapakku ngono IAIN wah dadi menteri sangane bujuk isane tak bujuki kabeh. Ah menteri gak bujuke kaya rugi. Dadi bupati sawangane. Slamet aku nurut Pak Kumbokku. Mondok ring sarang gak nerusno ring gone Surabaya. Ya, nyatane titele teko dhewe. Gara-gara perguruan tinggi Malang sampai ngerempong-ngerempong nangis-nangis. Perguruan tinggi njaluk aku supaya lho melok dilebokno nggone iya perguruan tinggi ini oleh titel padahal gak sekolah nak kono iku nyoto ini kape dan iya gak bulan banyak cek sampean supaya lu wala tatruk as-sholata lan ojo ninggal ojo as-sholata yang sembahyang amdan khalat terang-terangan fa'in naman sak temene wong taro kang ninggal oman as-sholata yang sembahyang amdan khalat terang-terangan fakot bariat mau teman-teman teman-teman apa bariat ya zimmatullah apa tanggung jawab ya bisa mendu songoman bariat bebas saja enak ya kalau jubil makna lebaran gak enak gagal ya gak enak enak ya apa makna cara kiai-kiai bian makna lebaran lebaran itu alih yoyo ya gak apa gak kelebu no tanggung jawab ya Gusti Allah ini sampean gak sembahyang wa iya kalano dio siro wal homro ing arak wal homro hati-hati aja ngombe arak lu cang ngombe nuan keras wong tuban aja ngombe apa arak soalnya temennya sama ngombe arak wadah akal sama ngombe rusak mati nih mati kapir sama besok wa ina saat temennya homrik miftahu kulisyarin kuncine kabeh kaelekan-kaelekan kok arak iso ngrusak akal. Ane akal semen rusak malah bujat gak karuan, dadi wong beling gak karuan. Ya arak iku larangane Kanjeng Nabi lho cah sing ngendika iso jenenge dibuat main-main. Hati-hati lho mek ngombe arak, ngombe minuman keras. Bujat kabeh samane ngombe minuman keras. Kanjeng Nabi ngendika wa iya kawal khomr fa inna miftahu kulli syarrin. Kuwajib apal nang ngono ya. Wa iya kawal homer fa inna miftahu kulli syarrin iku wajib apal. Yati mek minuman keras iku sumbre malapetaka gak karu-karuan. Wa iya kalano dia sewal maksiat al maksiat dia jembeling ya saya. Fa inna saat temene maksiat itu tuskhitu mendoakan maksiat Allah yang Gusti Allah mundak digedingi Gusti Allah kembeling nakal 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 maksiat cara saiki nakal wala tafir minaz zahfi iki gak mungkin sampean iki ojo melayu sira makna asli melayu minaz zahfi sing barisan perang biyen ya perang pakai pedang gak karuan saiki wis ketinggalan perang pakai ngono perang saiki pakai opo pakai pendidikan nek ngulang madrasah aja melayu cah
Nisan wisus ngulang no pondok jom layu. Ku berjuang zaman ngulang no pondok, ngulang no madrasah, supaya bangsa Indonesia pinter ngaji lan iso oleh jasa negeri saman sing noto. Jangan ditinggalkan ke madrasah, gawe pondok GTP ki. Wain asoba senasan ngena IKA ingzir, wain asoba nas mutani, wain asoba lamun ngena ianna saing menungso opo mutanun mutanun opo cah pacoro saing mati pirang-pirang diharani opo. Ayo Yes, kak ono maknane cah kematian kematian. Nok desa sampean ono lo corona sampai kematian sak pirang-pirang mati kono mati kono mati kene wa anta halau taisir kufihim ing dalam mutan. Fasbit mongkon tepono sirofihim ing dalam nas. Ajane fi menas karo ya kenek cah. Nek sampean desa sampean ana corona mati-mati-mati wis jar ana kono bae, aja kate meninggalkan desane mlayu ning gone luar negeri. Piye maneh ya ditobati. Ditambani dongani sak piturute. Iku lho. Anfik min taulika ala ahli baitika. Anfik podo anfik belanja nono siro ya ngingono siro kene belanja nono siro mintolika so kejembaran siro ala ahli baitika yang atasnya keluarga siro penduduk mai keluarga nek sampean besok rabi kita ini anak bojone kudu dibiayai salah kadek rabi panang lanang nek sampean wis rabi di anak bojo kudu dis ingoni dibelanjani dukono klambi dukono pakaian wala tarfa aso ka anhum wala tarfa aso ngangkat sir aso ka ing aso ka asale aso makna asline ya ya teken siro we andum ninggalo ahli baikika makna murad ya junganti tanggung jawab sampean lo sampean angkat gak tanggung jawab ngangkat tekene maksudnya gak tanggung jawab ring keluarga nih akhofahum billah akhofahum wala tarfa asokan akhofa ono tulisannya gak kata itu apa maksudnya kan enteng. Akhafahum bila maknanya gampang tapi kalau tulisannya gak katok ini oh khaufun gak nih cak maknanya kita walantara asal ini akhafahum bila den meden ana tulisane ngono dicet tiba ya oke iku bumi ing ada bilai krana Allah aja ngenteng angkan meden meden ana sing khafifun mboyo aku pada anu iki tapi nganut kiai iku iki maknane kok iso dadi koyo ngono dicet ana tulisane ana kitabku meden meden ana sirahum ing ahli baca bilai krana Allah. Ya diwedi-wedi jane sawan di anak awas kon tak pecut kon nek kapan beling nek di bojo lanang-lanang awas kon tak jiwir kupingmu nek nakal ya. Meden-medeni diwocek waras nakal ya padha karo pondok keamanan tanggung jawab lho nek ono bocah-bocah nakal bagaimana keamanan awas lho pak apa kon tak sel kan. Fahadil akhadis takilah piro-piro hadis
Tadulu kunudono bali hadis hadis pirang-pirang mau cah kok ngono kok aneh dawuh Kanjeng Nabi kok aneh-aneh ngono. Kereng kaya-kaya tadulu nudono bali hadis ala annal firro ring atane sak temene Melayu lah mana asli Melayu. Ngedyoi Melayu ninggal lo kodohai minatoon sama penyakit pagebluk mandiyanu dan cegah pandu alfiror saiki ini ada corona ini bisa jauh di karpede kaya ngomong sunan derajat ini saya kapan ada penyakit corona wis gak usah kadek lo prai pondok prai pun apa ada dindi pondok prai kabe sampai ada Surabaya bingung karena gak sekolah sampai telung tahun ini dalil temenan ini cah. Ngene-ngene iki kasarane tadulu ala annal firor minat taun manhiyun anu sampeyan wajib apal man niku. Dadi nek ana corona aja bingung karepe dhewe iso berubah ditata, aja pondok diprekno sampai sak desa bingung kabeh. Wis iki dalil temenan negara rungokno tak kandhani. Alfiror minatoon manhiyun anu aja bingung perkara corona diobati ditoto aja kaya India kaya RRT buya gak bingung gak karu-karuan gak aman Lamongan ya ono mati ono nyatane ono sing winginane lebih sak belengan mati 40 piro gara-gara kecegur jurang bolak-balik ono mau. Maka dari kalian kau mandiun mana, din larang mana? Al-Qudu mutai nekani alaihi ingatasi ta'un, tapi yang ngono. Wah, ini kapan nak ngone tuban, ono penyakit ta'un, walamangan gak oleh ring tuban. Gak oleh, muda apa, itu muda ketularan. Masa kalian bakal teko syarhu dalika, sara itu penjelasannya mengkono-mengkono intinya haro kakono pena alfiror minataun gue diterangnya sito-sito nih temen-temen gak oleh wedi karbede tentang penyakit-penyakit apa sih gak mau balik Gusti Allah fi kitab taqwa ing dalam kitab tawakal nguri nguti rano jelenteng gak sito fadi aksamul asfar fadi ay hadil aksam iku aksamul asfar bagian-bagian lelungan macam-macam lunga paling mulia sampean ninggal omae perlu mondok pirang-pirang tahun enggak bodoh ono maneh tonggore lho gak mondok tapi nang Surabaya mergawe pirang-pirang tahun wakot kharaja teman-teman metu minu songo ail kismu kismun aksamun kismun teko bagiane apa ana safar sak temene lelungan yang kosimu kebagian apa safar ilamal mumin maring den larang wa ila mahmudin lan maring den puji mahmudin den celoy kenek mahmud den puji lunga iku ana sing apik ana sing elek ana sing elek ana sing apik lunga iku ana sing oleh dosa ana sing oleh ganjaran lunga oleh ganjaran sampeyan lunga mondok lunga oleh dosa ya kaya ngrembang lunga ringgone pelacuran ya wong kunangan waktu aku melok ngecek waktu dari intel polisi biyen ya nyekali pelacur-pelacur sak pirang-pirang lah kok sing akeh dadan teko Rembang ubruk-ubruk iku bukan dongeng ya temenan aku piye niku lho lah kok aneh-aneh iku gambangane lunga ana sing apik ana sing elek wa ilamu bakin maring den wenangno wal lan den oleh ana sing oleh ana sing gak oleh wal madmu mutai kang den celo lungo sing gak oleh kopo toca lah macem-macem yang kosi kebagi apa madmu ila haram ini maring hukum haram ono sing dilarang sampai haram iya lungo ngerampok lungo maling lungo tadi pelacur kamafil abdi ila haram ini kaibakil abdi ya biyen cah ketinggalan
kaya minggat ya kaulo jaman iku seono kaulo saya sekarang kaulo sawa samban minggat teko pak nembok ne gak kono cipondok gak minggat tenggone Jakarta wasafari al-ak wa ila makrin ila harm kal ibakil abdi wasafir aki lelungane al-aki wong kang apa cak al-ak wong kang ngelarakno akwane ngelarakno keluargane ngelakno keluargane wa ila makruhin ono huk lelungan kang makruh kapate apik kal khurut kaya metu mimbalati to'un sama penyakit to'un kemakruh kurang ape or ke ono penyakit saiki pe kena pagebul kena corona lho ngono pe kok wis meninggalkan pondok mergo apa kok gak mondok ono corona kok kebangan teman-teman kejobone nek pondok kena penyakit wong gak yake banget ta cah iki tapi nek diterusno iki ya kena maneh lungo ring di lungo mergawe ring Jakarta ninggalo mondoke ben oleh duit gak apik ngono mau. Wal Mahmud kang den puji ku yang kosing kebahagia apa Mahmud gitu pak ya ila wajibin maring kang wajib gue ini mencokot kondo lu ngarepi lungo sing ngapik kono sing wajib lungo kal haji kaya budal haji saman indi duwe saman kapek wajib haji lo jane durung haji durung senyempurna no rukunnya Islam sing jumlahi limo. Nah, terus kayak nopo haji yang ngenteni nih di duit besok lo enak tan? Kini haji udah manus umur 40 siji haji. Ya lu haji tahun piro iku eling ku tahun kira salah boso 97 gak salah. Mariku melok Golkar mundino penlungo penwaya haji dilungakno. Tapi disangoni kok mimpin-mimpin saya pirang-pirang tahun kayaknya bentahun lo haji tahun 90-an tapi mergo iku mau mergo Golkar mimpin tiga gak dilungakno aku melok Golkar dilungakno haji mau mimpin nah pegawai-pegawai negeri berang haji aku kok mimpin dipanggil merek Pak Harto mimpin oh, siap malah pemimpin haji seangelan mimpin ngene-ngene iki gampang anggap ini ngelencer iya ndak tahun 90-an sampai tahun 2000-an ini bentahun meh haji saya itu juga wis tua tak ngulang ngaji ya karena aku budal haji ya ini anak-anakku tak kong budal haji ini jangan sampai hilang waktu labil ilmi ya landole ilmi sampean lu ngomondok wajib lu ngomondok itu yen no, omahe gak ana pendidikan sanawiyah aliyah apa ana S1 S2 wajib ndolek pondok sing ana pendidikan ben sampe oleh S3 aja plongak plongono omah ya esuk sore mangan sambel le saya kepedisen nde alladhi wa kang utawi faridotun tolabul ilmi faridotun wajib dulu ilmu wajib lho cah ala kuli musim mengatasi kabung Islam ini hadis ini kabung Islam wajib belajar ilmu wa ila mandupe nono mana lungo sing sunat ilai maring safar lungo tapi sunat contohnya kaziah dati ulama ziarah poro kiai ziarah pondok dulu pondok kono pondok gini sampai bingung bendino oleh tamu-tamu nak pondok itu tamu saya di rong bis telung bis buo kape kok do fanatik merek apa nak langgar gini nak gini tahlilan selawatan ngerti nih iki tinggalan Sunan Derajat jadi sama gue ngaji iki yang Sunan Derajat gantiko sopo yang tekor ini muka-muka derajat dia duit kena gini iki sopo cak bejo kaya sampean ayo ga ono kosane Sunan Derajat ngomong nok kene iki panggonane sopo sing teko rene muga-muga derajate dhuwur dadakan sampe ngaji nok kene ati-ati sampe kudu tanggung jawab besok siap berjuang nang agama wali songo sing tinggalane isek mlaku tinggal Sunan Derajat tok liyane ga ono tinggalane ana songo entek buyar gak karuan wae Sunan Derajat sing asli
si ono TPK ini tidak iyae sanawi ono pondoke lho ono langgar ono masjide ono tasing kaya ono pondok sunan teka ono sek sempurna si mondok sampian panggonane sampian sing ngguni nek kene iku kasiar kaziaratil ulama wa ziarati masyaidim lan ziarah marang pesarean-pesareane ya ulama masyaid makna macem-macem lho iso dimaknai pondoke wa min hadhil asbab lan usung iki lapiro bersebab tatabayanu jelas terang kena ya aniatopo niat safa'i dalam lelungan kabeh nek lunga ditoto niate ojo ngene lunga lho kene yo musore lunga tak wakil no pengajian on Jombang tak wakil dadi macet total gara-gara ngarep dalan sampe esuk gek tekan lamet aku gak lunga aku turu kae sore engko cai pasuruan kono kudu kene sing lunga pengajian sampai Pasuruan sampai Jombang ben bengi engko tak lunganane lho pengajian nang Pasuruan fa inna makna niat sak temen artine niat al imbias lis sambah bil bais al imbiasu yaiku piye kumbrika gerak apa sing paling penane imbiasi tangi papena al imbiasu yaiku gumrigah lho ya maksud gumrigah lis sambabi sebae maris bab kang albae kang dorong lho didorong sebabe terus gumrigah iku niat wis aku engko tak niat ring Pasuruan mergo nek kono pengajian aku diundang iku niat ya iki niat nggo teko wal intihad li ijabati ya wal intihad lan bumrigah ngono ya li ijabati ta iya maring nyenekani ada yang kang ngundang ngono kene diundang wong Pasuruan ngaji nok kono wis niat bumrigah ku budal rono walakin tapi niat uta niate wong berarti musafir ya niate wong al akhirat iku akhirat fi jami asfari dalam sekabel lelungan-lelungan ni wong tapi kalau ditotol niate tujuan kanggo akhirat tujuan kanggo dolek ganjaran sama ninggal omah sama lungo mondok niate kanggo cek oleh ganjaran gak karuan ake murko mondok ojongan niat lungo sampai maling lele ono ae ditonton niate nanikane lungo ninggal omah diatur sing rapi temenan di terus ya wadhalika dhohirun wadhalika utai mengkono niatul akhirat saman mondok niate kanggo dolek ganjaran niat akhirat dhohirun kusterang niate ditoto ca saman ninggal omai ambo ono bocah irian barang dhe diniati mondok cek pinter agumu wadhalika dhohirun fil wajibi itu tak itu pak ya fil wajibi wal mandubi ya indal lungo wajib safar wajib wal mandubi lan safar manduk lungo sunat lungo no sing wajib wal lungo haji termasuk lungo mondok ono sing lungo sunat lungo nyambangi kancane ini aku ngarani mau apa saman mondok wajib safar wajib wajib mondok sama jek pinter nek gak mondok bodho le wali koyo kebu iku lah gampangane fil wajib wa muhalun lan muhal fil makruh dalam barang kang den sengiti wal makruh dalam barang kang dilarang yo gak mungkin aja lungo kok niate nglakoni haram tapi ono lungo niate maling sapi nek kene tuban ngono wal makruh lungo sing dilarang
Iku macam-macam lunga lho, cak ono sing wajib, ono sing sunat, ono sing haram, ono sing makruh. Iku gak lunga. Lah gak padha. Engko siji tujuane, siji hukume. Lah contone wa amal mubah ana wa safar mubah lunga kang wenang. Iku famarji uhu mongko tenggon baline mubah iku ilan niati mare niat tadi kabeh wajare niate. Lunga ring dica ring pasar sunat sampai tuku klambi muga niate apa ring pasar tuku klambi hukume lunga sunat kek lunga cah ono sing sunat ono sing haram ono sing wajib kek lunga aku tuh ngerti sampean bagian noto gamane pamah makana semongso-mongso ono kos dua apa tujuane wong pitok lampil mal iku ndolek duwit nek lungone lunga mergawe ya ndolek duwit masalan upamane iku ataafuf anisual njogo anisual songo ngemis njalukan lapo taja kok lunga mergawe ndolek duwit cekak dadi wong ngemis njalukan pondok kene gawe pondok kena apa ta pondok gawe pabrik-pabrik gawe tuku gunung pabrik pupuk pabrik-pabrik roti pabrik apa ngelilingi sendok pabrike cekak njalukan bantuan maksud cah nggih pondok njaluk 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 memalukan pirang-pirang lho nggih madrasah njaluk sampe keliling donya wis aja cayo sampean kabeh nggih madrasah nggih langgan nggih pondok aja ngemis njaluk bantuan marik-marik apa mana aku sing mengaram lo yo, no perapatan kayak drum gini-gini, kanggo madrasah kan ojo memalukan, itu terlalu pelecehan dengan bangun madrasah ojo, ning jaluk ning jaluk ning pak bupati, jaluk ning pak gubernur, gak iso mana ditonton carane ojo no dalan, ayo no maduro si akeh lah maduro, ayo ojo ngono memalukan jaluk bantuan macam ngadek no tengah dalan jadi dibagi hasil tata koni jadi ngadek oleh 10% apa yang dikata ojo gak apa ngono memalukan iku sekarang ngemis ngemis sih gak boleh ya gak apa nanti terus ya hilang ya ditunggu ngisor piro sulas wari ayatum karena kau itu kita lapil masa at-ta'af anisu aliw ya joko cika jaluan wari ayatu sitril muru'ah anil ahli pan joko sitril muru'ah tutupe toto kromo muru'ah keprawean toto kromo alal ahli ngatasi keluarga nih ya di joko cik ndui toto kromo gak ngemis gak soal oh, ngemis gak duwe tata krama coba nek kepeksa kali nape buangko karuan wal iyal wat tasaduk lan nyedekahno bima kelan barang ya dulu kang luwe apa ma an mablagil hajat songo tumekaning kebutuhan-kebutuhan ngono cam besok ini summer gawe luweh pirang-pirang hasilnya kakean bati disedekano dibangun masjidnya langgare madrasahnya pekir miskini jadi tumpuk-tumpuk digawe opo nek luweh toko kebutuhane donya bronone disedekano di pondok kaya anak Sunan Derajat ini ikulah ceritane gampangane soro adal mubah iku soro dadi apa adal mubah ikilah hukum wenang bihadi niat lantaran ikilah niat iku min akmalil akhir setengah saya ibadah-ibadah kanggo akhirat lho mergawe ya terus koyo ngono mau kau kebutane rumah tanggane luweh kanggo sedekah iku termasuk ibadah sama kudu iso ngono mergawe
dagang kanggo apa ngingoni anak bojone luweh kanggo bangun pondoke madrasah iku termasuk ibadah. Lah ngene iki lho sing kudu sampean praktekno besok kaya kene lho bangun pondok. Lah gampangane. Walau kharaja ilal haji. Walau kharaja lamun metu sapa wong ilal haji maring budal haji. Wabah itu utawi kang dorong ya, dorong haji ya kene, hurut ya kene, arya iku nyuduh nyuduhno. Arya iku teko kata roani ngali kepengin diwasi wong ibadai. Wasum'ah maknane padha wae ya, sami aku rungu kepengin dirungokno wong. Ya kabar riya, riya sum'ah maknane padha nyuduh nyuduhno. Sama nek pengen budal haji, haji bolak balik, wah cek terkenal haji pengen ono wong gresik mati wesan saiki balaku. Tapi haji pengen telung puluh, coba haji nek pengen telung puluh. Nek bentahun haji bentah kakean duit, terus mati, umay nonggone gresik. Masa mati sing terakhir, ampe budal haji, ke ampe numpak bis, tiba mati. Haji ke-31 mati. Wis sampe budal haji diadaan kebleset nek wis tiba mati. Aku sing nyolati rono. Wong ngenteni aku dinteni. Yo ono sampe ngono lho cah, haji ping 30, haji ke-31 sampe nek wis kebleset tiba kok mati. Yo ngene Gusti Allah kepeng gawe. Wis termasuk mati apik niat budal haji. Ndi cha rikawlihi iyo ditunggu insarwan nalali 10 wasum'ah iyo iyo lakoro jaik tine metu apa haji kena iyo angkau nisung anani haji min akmali asokot ibadah-ibadah kanggo akhirat. Mergo haji ini krono riyo likoli krono dawe kanjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam innamal amalu bin niat ayat pastine utawi piro-piro kelakuan iku binal gumantung niati kelakuan iso dadi wajib iso dadi sunat iso dadi haram iso mergo niati ditotot kaya sedekah nek niate nggak bodoh. Ya tiroja innamal a'malu binniyat itu dicekeli wajib apal terus sampean iso ngarteni. Dadi hukume kelakuan sing macem-macem iku gumantung niate. Nah, niat iso dadi kelakuan iku apa arene wajib, niat iso dadi kelakuan iku haram padahal kelakuane padha. Khususe masalah sedekah. Makolu teh dawai kanjeng Nabi sallallahu alaihi wasallam al a'malu bin niat iku amun. Kanjeng Nabi ngendika lho al a'ma utahi pira-pira kelakuan-kelakuan bin niat iku gumantung niate ditata temenan cah saiki sampean. Niate ditata lho piye bisane iso krana Allah bahkan iso aja krana ganjaran aja krana swarga. Sek riya krana Allah. Apa meneh krana donya sing akeh-akeh sampe krana cek oleh S1, S2, S3 ya ngono. Ditonton kabeh. Padahal kanjeng Nabi innamal a'mal bin iku amun umum. Iso iko, iso iki, iso iku. Kabeh iso klebu. Fil wajibat ing dalem barang-barang kang wajib, wan mandubat barang-barang kang sunat, wal mubahan barang-barang kang mubah. Hukum-hukum iku ana wajib, ana sunat, ana mubah. Lha iki iso dadi ngono ngene ngono lantaran niate ditata. Niki lho bahkan saiki mubah. Slametan ya. Slametan padha biayae. Tek pira? Tek 5 juta. Tapi iku le ganjaran sak miliar, iku le ganjaran mek 10.000. Lho kenapa gak padha? Mergo niate gak padha. Dadi ditonton nek iso niate iku mau kasarane gampangane.
monggo nek iso sampean mulai besok duwe celengan ta yo. Diniati sing mantep, aja akeh disen sedina 1000, 2000, ten niate. Aku niat besok nek akeh. Tak tukokno sarung tak wenakno wong sing kere, sing gak duwe sarung. Niatku tak tukokno semen tak wenakno langgar, sing gak mari-mari gak duwe semen. Gak kroso cah, tapi kibata sing luar biasa. Ditoto lihat celengan, nek ini sing praktek niku ya. Tapi niatku krono donya. Cek sugih dhuwit iso mbangun pondok. Nyel. Tapi tak rahasiakno, intel-intelku sing ngerti kene sugih dhuwit sampe iso mbangun pondok gak karep mergo ibu cah. Ku sedekah sasarane sing wake wong Tuban Bojonegoro. Sampai Lamongan tak kandani tapi tak rahasia apa sih sama tiru kasarannya begitu wah ada yang lincak-lincak gak karukan saking suwenenge mergo nopo tak sedekahi tak kei sarung jungkir walik saking senenge tapi gak ngerti nek aku sing ngemai intelku sing luyur intel ono sing wedok tuh ono sing lanang tak kongkon apa nyerahno sedekahku mau ring wong sing paling susah lho kaya apa tapi wis ana dhewe-dhewe sampe contone kaya kene utang dhuwit kanggo bangun masjid wedok masjid lanang kabeh niate dadi kene iki persiapan kanggo akhirate mergo wis nata ngono mau sampe dadi masjid sak mono gedene wong urun gak oleh aku jangan iku contone masjid kono itu iku duitku pribadi ya. Wong urun gak oleh. Lah ngene sampean tiru aku cerita mau. Nek iso lho liwat teko utang. Nyelengi sak piturute sampean mau. Wajib sampean dicelengan. Iki disedekano kanggo akhirat. Wis aja dikono macam-macam. Tapi nek dhisik krana donya, cek sugih duit liwat sedekah. Wis sampean kudu pinter mana lho. Sugih duit liwat sedekah. Sasarane wong sing kere sing seneng nalikane sama sedekahe terus niate kanggo sugih dhuwit. Qur'ane ngomong ngono yuridu kharsat dunya nuti minhalu. Wong sing sedekah tujuane krana donya akan diberikan di dunia. Qur'an weleh-weleh. Yuridu kharsal akhirah nazid lahu fi kharsi. Ini sama sedekah krana akhirat krana swarga ganjaran akan ditambahi-tambahi-tambahi kakaruan. Tapi kene sing nomor siji ae tak praktekno yuridu kharsat dunya nuti minna wajib apal ngene lho. Sama sedekah krana kepentingane donya akan diberikan di dunia. Iki sampe iso dadi pondok sakmene gedene liwat apa cah mbuh. Ono bae dalane dhuwit teko. Mergo apa? Mergo sedekahku krana cek sugih dhuwit cek dadi pondok sing gedhe. Pengen bangun pondok Sunan Derajat cek tangi mana cek gak turu kabeh turu pondok podo turu pondok Wali Songo ikulah ceritane kola wakot kola mbak tu salaf itu itu ngomong cari mana walu itulah fa'inan niat sak temenin niat layu asir fi ikhrojiha iku orang labet ya apa niat fi ikhrojiha yang dalam ngetok akan mahzurut barang-barang haram itu aduh sama niat ingsun api enggak. Barang haram itu kaya-kaya gak ngelabeti angkau niya songa anane mahzurut iku minal mahzurut sangat-sangat barang-barang kang dilarang. Ini sama kayak niat ngelakoni Allah aku besok api lho ini niat Allah itu gak termasuk gak kecatet ngeliat api kecatet kayak niat itu kecatet pokok kola teman-teman ngendiko sobat itu salaf setengah ulama kuno innallaha sak temening Gusti Allah iku kot wakala al-musafirin teman-teman masrano sapa Allah al-musafirin wong kang lelungan-lelungan kabeh liru bil musafir marang kang lelungan kabeh malaikatane malaikat salah nugas to malaikat
Joko wong sing lelungan-lelungan. Yang durunan ningali ilama kosidihim sapa malaikat ilama kosimar pir tujuan-tujuane musafir. Malaikat iku delok tujuane wong sing lelungan iki, tujuane apa? Ana sing oleh ganjaran, ana sing oleh dosa. Lah malaikate tugase fayuk timoko paring sapa malaikat kula wahidine sekabeh wong sisi ala kodri niat yang arek kira-kira niate kul wahid. Malaikat engko bakal nyatet apa jare niate wong lunga, mo niate lunga mondok ana niate lunga miyang gak padha. Kene niat mondok ke niat miyang dicatetane gak padha. Pamanutai sapane wong kana dikono apa niatu niate man adunya iku donya. Utia minha. Utia mongko den paringi sapa man minha saka donya nek sampean niate iku sekolah tujuan oleh S2, ya oleh S2 itu tok. Nah, gampangane ya oleh donya nih. Ya minta. Wanuki sholat dan kurangi min akhir song akhirat man ad afo tikel man man ya. Waduh, sajane no akhirate sampean upamane sekolah niate kanggo akhirat oleh birang-birang juta ganjarane. Kau oleh niate sekolah aja oleh S2. Iki sekolah mondok ya. Wa farik alaihi hamuhu. Kaenak mutia minha wanu kiso min akhir at abu alaihi hamuhu. Kaenak saya wanu kiso min akhir wa iena ego alaihi apa hamuhu alahi ing atasnya wahamu apa tujuane man wafuriko lantin bagi-bagi ya alahi ing atasnya man wahamu tujuane man dadi wah gak podo lo cah tujuane iku iso hasilnya gak podo saman mondo iku orang sing oleh ganjaran 1 miliar orang sing oleh ganjaran 10 mau niati mondo niati oleh S3 lo ono mondo niati lho ndolek ridane Gusti Allah. Iki mondok cah gak podo jejeran ngajine. Cita oleh ganjaran 1 juta, cita oleh ganjaran 10. Iku maksudnya begitulah. Asarane. Wa kasuro bil khirsi war rohbah lan akeh bil khirsi lantaran ongso-ongso. Wa kana akeh al khinsu ta bil khirsi al khirsu apa ongso. Bidaya ya. Nek kene ditambahi ya. Wa kasra bil khirsil tambahi bak. Ditambahi kiai ku pian bil khirsil lantaran angsa-angsa niat sing menggebu-gebu jare angsa-angsa. Khirsil menggebu-gebu waro pati lan seneng sulu. Apa ketungkule gak enak ya apa sulu. Tugase apa enak sulu, sulu mah ketungkul. Lantaran ongsong-songe lantaran senenge lho malah akeh apa nih sing akeh gara-gara sampean nemen oleh ongso-ongso menggebu-gebu mondok lho gara-gara iku kasuro apa suluhu manuh hasile iso kerepotane iso kerepotan gak mungkin ya. Lantaran ongsong-songnya, lantaran senengnya, lu sondatian ake biasa makna murid beca, hasilnya tambah ake gara-gara saya mondok bukan main, waman utai sapane kanat iku ono pun niatu niati man al akhirota iku akhir ayo sapane wong sing niati kanggum cek oleh ganjaran kaya sampean kabeh mondok sampean sekolah niate kanggo akhirat
Uktia muka den paringi man minal basiroh wal hikmah wal fatinah. Minal basiroh songko wal hikmah. Basiroh cerdasnya hati lho ya, peningali hati. Cerdasnya hati wal hikmah lan bijaksanane hati. Akal-akal kok hati ya. Cerdasnya akal lan bijaksanane akal. Wal fitnah maknanya podo basiroh. Wal fitnah limpati akal jika bodoh maknanya. Wal futih halan den buka lau kedua man minat talqiroh. Songko ngalap pitutur, ngalap pitutur. Wal ibrot ngalap tepot lodo. Wal ibrot ngalap tepot lodo bikwet ni niyati klan kira-kira niyati man. Wajumi alan den kumpul no lau kedua man. Apa kamu tujuan iman itu konsentrasi iman kena tujuan iman wadaat lahul malaika landunga nolahu marima al malaika itu sopa malaikat mustaghfaron jaluk no sepura malaikat lahu mariman wes podo kape mau tadi saman kape kudu ditoto lo cah niyati kudu ditoto niyati saman akhirat waduk bukan main nok gone mulai teko motone akale atine oleh bagian kabeh peringatane ngalap tepo terwah bakal hasil gak karuan tapi yang penting nek tujuan sampean akhirat mulekat-mulekat padha ndongakno sampean dadi ditoto ya mondok niate akhirat saiki aja niat donya cek didongakno mulekat kabeh cek hasile wah numpuk gak karono akhir donyane katut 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 apa lapo mana taja apa ngaji diniatin dunia tiga ya opo niati akhirat esuke dunia Bruno bisa melihat tanto no suwargo we saiti mau dieling eling jauh sampai dilalek no niati ditoto ika makamal pamangkanat niat wal al akhirat daiki niso niati kanggo kepentingan akhirat atau kepentingan dunia roto-roto wong belajar sekolah kanggo donya, cek oleh S1, S2 iki kanggo apa? Cek dadi pegawai negeri ya iku oleh. Saman ojo cah. Ayo, niat kanggo akhirate, cek sugih nang swarga. Lho, iku niati saiki, belajar agama, diniati bisa nek pinter agama, niat ngulang agama ri masyarakat sa Indonesia. Yo iki cek hasilnya gak karu-karuan. Akeh iso ta? Iso ati total iso. Entek wa aman nazaru fi annas safaro iya ana penutawi annazur angen-angen fi annas safar ing dalam sak temene lelungan wa iku tayo sama alam dur iku kang luwi utama sampean punya anggapan wah sing paling mulia kanggone aku mondok bagaimana kaya ngono. Wah, bukan main iki, nek kapan sampean iso kaya ngono. Awil iqomah. Amma fi an-safar wal afdol awil iqomah. Utawa netepi. Bagadika mongko utai mongkono-mongkono. An-nazar. Iku yudohi nyerupani opo an-nazor an-nazoro ing angen-angen fi annal afdol ing dalam sakta mekang lui utomo wa iku tawiyo al-afdol al-uzlah tu uzlah mana uzlah pecah mondok ili cah kang repoti mencil yang cakup mencil ninggalkan umah kerupian lagi mondok ail mukholato to campur karo keluarga. Baru sampean saiki tahu sing apik kanggone aku cah masa muda durung rabi durung di anak apa mondok apa campur keluarga no oma lho sampean saiki duro al afdol yal uzlah wis cah aku kek umur 15
20 selikur durung rapi luwe apik mondok. Piwangan mergawe miyang nok tengah sekur tak gawe apa, ge umur 16 kok miyang goblok, goblok. Mungkin umur 17 kok ngerakal bodoh, bodoh. Mondok ae belajare sampe pinter gak di duit ya melok dadi karyawan. Ngerwangi pondok cek oleh sandang pangan nok pondok. Wakot zakarna teman-teman rangno sopo insun. Wakot zakarna minha minha jauh ing dalan-dalane dalan-dalane anadur cara-carane wis diserano kabel. Saman ojo kadek lali. Fi kitabil uzlah, kitab kitab uzlah, kitab mondok tak uzlah. Ono bab kum besok kitab uzlah. Oh, saman uzlah iku ninggal omahe iku jenenge uzlah. Pindare panggonan sing paling mulya. Kowe sampean ninggal omahe nek ndagan pindare pondok kene. Paling apa mengko becik hadha sing ala pengertian. Sopo wong hadha ing ikilah an-nadzur. Ikilah an-nadzur mindu so kitabul uzlah. Wis engko didelok dhewe kaya apa apik aku rep nek dia sepisan iki yo masa muda iki lho lak lu ape uzlah. Tinggal omae mondok cek pinter ngaji nih. Ini gue lho aku biyen kok lho gak mondok ya bodoh lewah-lewah kaya kau selamat aku mondok mulai tahun 66 sampai pegel sampai iso ngaji kayak gini ki lumayan di terus ya biro kong isor loro nah fal ya fam hada mindu mau ya fa inna safara sak temene lelungan naun mukhalatatin wis sak maceme campur karo wong maazia dadi tak ben satane tambahe kangelan wong masaka telan rekoso sama nek lunga mergawe maksude enok Jakarta kono sampean nguli bocah campur gak karo karekoso melarat oleh opo masalah duit digawe opo niku tambah siji kare lunga mondok gak padha lho ufarrikul hamma wata ma'aziyata abin wa masyakotin wata farrukin wata farrukil hamilan pecah belai terpisah-pisah tujuan hamun tujuan konsentrasi tujuannya konsentrasi ini kurat karit gak karuan gara-gara sampean lu ngekerja no Malaysia kono nguli no kono wata sabtu til kolbi podohai maknane itu mamasakoti tafarrukil hamilan watas satu tilkol bilan pienae pecah belai yang ati ya akal pecah belai yang akal akale kurat marit gak karuan gara-gara sampean mergawe tadi pegawe no luar negeri kono mergawe 10 tahun kayak pasang udah mulai fi hakil aksanya hake-hake menungso jangan dikira cah diteni jangan di sampean urip nanti sepisan korat karit gak karuan bingung gak karuan ke salah tujuan ayo nak pondok pae tenang kira sampean sampai lagi ya, sampai rapi jopisan sama ngulir wedok-wedok nak pabrik wedok ngulir pabrik bila-bila kemisah yang bendino wedok-wedok sak sampean ada di kuline pabrik tua gak kalah apa gawe ini sama di bucu dereng ono-ono bae widuk lampu tasek nomno ada di kuline pabrik lu apa mondo wiram-wiram nyambet dino bingung perkara gak karu-karuan bingungnya apa ini no pabrik pacare limo ayo giliran gak karuan bujat ngapain lanang ya ono
Saya nom-nom lapot aja, saya umur 16 tadi kuliah di pabrik. Gak karukan ojo, belajar disik sampai pinter. Besok nih rapi, lah baru tadi kuli. Nih sop, nih rapi tadi kiai nih, mulang ngaji. Ditonton diwolak walik kabeh mau. Di wal afdol yuk. Wal afdol tekang li utomo. Aku balik-balik takut ya, selama matanya gak patah katok. Moto kocok motonya durung ganti ya. Wal afdol tekang li utomo fi hadza ing dalam ikilah ais safar. Kek lu ngobek kak podo lo can, lu ngobek sama lu ngomondok lo. Lu ngomong raka, lu ngomiyang. Mut bener aja ya. Jok enggak ngangung ini. Tak cekan ngung, nanti kemalek ngung. Ayo awas. Siji, loro, telu, papat, limo. Bener. Mosok son kok. Oh. Ini ditangani Wandi. Wandi bagian tanggung jawab son ini. Saya turu ya ini. Oh bener no ini. Jika ngangung-ngangung ini. Ini wal abdul fi hada. Ina kaya as-safar iku mahwal a'wan ya ma'ai safar mahwa tema mahwa as-safar al-a'wanu kang mitulungi alatini ngatasi agomo sopo sampeyan lungo sing paling mulio lungo sing sondatin sampin teragomo lungo sing paling mulio lungo samondok lungo pinter agomo bisa nang dipraktekno gak bisa praktekno dilakoni gak bisa ngulang. Iti teni cawal afdol fiyata niki mawal akwan alatin niki pedoman ini kata-kata mutiara ini wani hayatu samrotidin vidunya utai notoke buaing agomo agomo yang paling sukses kanggo saman kabeh vidunya yang dalam waktu nontonyo iku tahsilu ma'rifatilah hasile. Pinter urusan dengan Allah makrifat, pinter agomo. Wah suksesnya saman kape waktu nom ke anongungkuli saman pinter agomo. Kayak apa jangan ini dititeni sampai oleh S3 lulusan pondok Sunan Derajat. Wes kini tak noto sampai kayak apa sampai oleh S3. Tapi yang ngono mau negoro saman kebangetan negoro saman tak rewangi. Ngoyone kene ngurusi izin-izin masalah pendidik aja direpot-repot. Palangke pegawai negeri sing ngrepot-ngrepotno urusan pendidikan agama, sing turun-turun PKI. Lah turun-turun PKI dadi pegawai negeri mari kacaran hati-hati ning nyalono presiden, nyalono bupati, nyalono gubernur temenan. Wis tak gandane bolak-balik ayo ndolek wong sing pinter agama, pinter umum fit dunia khasanah. Wafil akan ojo nganti dua presiden, bupati, gubernur lah gak ngerti agomo. Undak pelongo kaya kebu. Wes aku terang-terang aku wis tuwek ta, umur 74. Pinter misoi. Wa tahsil unsal bizikrillah. Terus semono tahsilu ma'rifah wa tahsilan hasile. Al uns ayem bizikrillah zikir marang Allah, zikir marang paling tok ngaji kaya niki. Ini sak muda sak sampean lho ngaji kaya ngene iki. Oh eling ngono dadine. Zikrilah bukan kok wiritan la ilaha illallah, la ya Allah bukan ngaji kaya ngene iki lho cah. Iku sing paling notok iso eling Gusti Allah. Ini sama nes kerasan wal unsu utai ayeming pikir. Yang seluruh hasil apa unsu bidawa mitikiran tan langgenging pikir. Lho, nek sampean zikir kene maning ngaji yo. Nek kene, nek sampean ngaji terus-terusan malah ayem nok pondok kerasa nok pondok. Bisa nek tuwe zikir yo opo ta la ilaha illallah jo leren-leren cek ayem. Saiki siji maneh sampean iso ayem mergo aja leren-leren ngaji. Wong sek muda. Nek ngarteni kitab diwolak-walik ya artine kekanggo nyocokno situasi. Wal ma'rifatu nek sampean ayem nok pondok ngaji oleh pinter. Wal ma'rifatu tema ma'rifat yo pinter lah gamane ma'rifat iku.
Ojo keduan ya maripate Gusti Allah keduren. Utai pinter sampe oleh S3. Iku bidawa mikir antara langgeng pikir-pikir. Uteke gunakno supaya sampe oleh S3 lho. Mau pondok Sunan Darja sampe oleh S3 misuk. Lantaran akal saman, pikir akal saman digunakno kanggo ngaji terus diapalno dititeni. Wa manut ae sampeyan wong alam nyata alam iku ora pinter man, ora pinter torikal fi'en carane mikir-mikir. Wa diklan dikir. Lam nyata makan ora bakal nguasani soman minduma so karo-karone dikir lan makrifat no ya. Padha wae pikir-pikir kene, pikir makrifat kene. Wes nek wong gak gelem belajar, wes sampean gak gelem gunakno pikiran, gak mungkin wong iso nguasani. Lho kaya apa carane pikir-pikir, kaya apa cara pikir sampe adepan. Sak sing paling cocok ya apa? Ya makrifat lan pikir-pikir mau. Mas safaru telelungan lungo mondok cahyo buah ikutaya safari ku almu inu kang mitulungi fit ta'ala ta'ala ngatasi belajar pemprinter ngaji cah lho kutu mondok was safar wal mu'in fit ta'ala safar lungo mondok jolong ngering Jakarta ini kepengen pinter ya lungo mondok ay safar lungo mondok fil ibtidain dalam kawitane. Wes kawitane mondok dhisik wis jan pinter ca wal iqomatu hiyal mu'inah alal amal bil ilmi. Wal iqomah utawa netepi saiki sementara netepi nok pondok, besok netepi nok omah, hiya iku ta iqomah. Iku al mu'inah kang mitulungi bil amal ing dalam praktek bil ilmi klan ilmu. Saman nok pondok pirang-pirang tahun iki lho sing iso saman gare oleh ilmu bil indian dalam tembembur ini besok nih mulai teko pondok bagaimana ulang no ilmu-ilmu ku sampe lho iku sing iso dadi no sampean lho iso sukses mondok saiki sampe tamat besok nih mulai nanti ulang no sampe tamat. Contohnya kayak kene aku mondok sampai elek biyen wis saiki ngulang sampai elek gak sampai apik ambiye terus-terusan iki percontohan kok kene pondok sing biyen wis buyar intihak saiki iki durung tutup wa masyahatu fil adi ala dawam tak ya. Ano cici ganti sisi nih. Waklam ya waklam ngerti osiro waklam ngerti osiro anal skumat ya gak kato yang kato lho sika ngerepoti waklam ngerti osiro anal iskot ala aujuhin syatta anal iskot sak temene iskot apa gagal ya mereka iskot maknanya jaga podo
Iku ala awak ujue ning ngatasi macem-macem, ing ngatasi macem-macem satale padha maknane. Ing ngatasi awujuh wis macem-macem. Ing arep pira-pira waca sata kang macem-macem, ing ngatai tata cara kang macem-macem sak karepe cacah. Lho gagal itu banyak sebab sing iso dadekno sampean gagal. Wakoda karena teman-teman rangno ingsun. Wakoda karena go apa ya? Go libah ada yang notoke aujuin. Wes pokoknya gagal itu macam-macam coro di antara gagal sampean gak kerasa nok pondoknya. Wiritan juga begitu. Fa in syi talamun karep sapa sira. Lamun karep sapa sira. Famdi. Yo mriwati. Zalika mengkono-mengkono iskotne. Fatroh mongko buang sira. Al usale kibape bab ngono gak kena di anu ya. Ing pedomane pondasine. Min asli atas songo asale hitungan ongkos diwaca percaya gak kena diarteni iki iki bab gawe raja wa in syi talamun karep sira fakhul mongko ngalap adat ing angka-angka Allah zikang bangsa kata-kata apa jadun hawazun waskit gulan gugurno sira hu ing adat wa in syi talamun karep sira famdi mongko nerusno sira alama ing atase barang bayan tukang rangno ing sunhu ing malaka marang siro terus no posita cerita no mau walkulu teh sekabiane sohi huniku bener liwat ngono liwat ngini ngai raja iku ca bisa ni sama jadi dukun ngai raja iku do ternyata ngono bihasa bisdikda didatika lan milawala istikdatika persiap apa persiapan-persiapan siro samun kutundi persiapan macem-macem besok kanggo noto gawe raja gawe jimat wahada misalun wahada utawi ikilah dicaru juga ail iskot ya iskot ya dure misalun iku contoh fima ing dalam barang nah nutai kita iku bisa dadi ngadepi marang mal iku contohnya sing bakal sampean lakoni makis alai mongko madak-madak no sir alai ngatasi madi padak-padak no ditoto wawaw tema mudhiru akli iku jelas no marang akal akal saman malek lo maksudnya dati ngono gaya raja ya. Di jumlah di lantaran jumlah ema kumpulan ibera jumlah norong atau sulas iki huruf-huruf lo di total abajadun wa dati rong atau sulas itroh buang usir al usa ing us pundasi ini mau min asli atas song asale itungan siji apa seket siji seket siji ini ya ya pokoknya tetap po satu swidak dipotong karek satu swidak fanat fa fanutukuha utawi ngucapno satu swidak ini ditulis ongko horofa horofa di total satu swidak ya apa jadunya au orofa au sako aku gak kena dimaknani ya awi apa alif wawu sinkop duma dan kumpul lahu kedue satu swidak mau al us apa us adumane pundasine yap kok tetep apa mulai katin jadi mulai kat
yang ditugasno dari malaikat itu sakjane sing gawe jeneng sampean malaikat Askoyail. Ditotal sampe engko sampean iso gawe Jawa, ditotal sak malaikate jeneng kabeh ditambah il ireng malaikate. Sing ditugasno Gusti Allah kono nata. Nata apa? Nata donya kabeh iki. Iki malaikat ana setan sing ngrusak ana malaikat sing nata. Wawajun aku teh wajah kang liyo ono mana watak sirul marotip utai apa mecah-mecah piro-piro watak sirul murokap mecah-mecah kang kasusun iku al-alifu alif lamun ainun alif lamim ainun kofun lamun pakhurufu mengkotai hurufi murokab kan kasusun jadi limolas padu ribat moden ping nopo limolas malah jadi satus limolas wahada utakilah satus limolas min aslil adat song asale ongko itungane panatok nang ngucap kita al adat yang itungane al awal kang kawitan fakana mengkono fa adatul awal. Jadi sapa malaikate khos ya il tambah ilmane. Oh, tokoh huruf ditulis jadi kho sot ya alif tambah il. Wahada min wajin. Sane wahada mongko utawi ikilah ail adabnya. Min wajin sane songo arah-arah kang nomor loro. Wa amma sali anapa arah-arah ketiga. Bagaimana cara ketiga? Makul namun ngucap sopok kita alif ha dal sa lam alif ta ya diwaca dengan nun min ba ain ya nun mim alif ya ha lam alif ta ya ain ya nun jumlahnya 4 harfan huruf 4 ini tiga raja ngko fadorup namun ngeping no sopok kita ha ing 4 pemisahan sepadan 4 4 ping 4 fakana mongkona al-khoro jopo kang metu al-khori jopo kang metu mindalika so mongkono 4 harfano nanti 214 mana taktu mongkong ucapno sopo ingsun fakana mongkono al-khori jopo kang metu minda songko 216 piro dipingno jadi malaikat mulai kate hana il sumarojak namo kare-kare bali sopo kita bila asil adat mana asale ongko fanatok nang kocapno kita wih asil adat au capno asale ongko ni piro fakana ono al-khuru tepokang metu al-khuri tepokang metu ikuma keterangan-keterangan takut damo kang disi apa mah podo bayi dipadak no coro ngepengin oni pakis mongko madak-madak no siro ala darika yang atasnya mongko nama takut dama sairo lama sekabih yang biro-biro kelakuan-kelakuan di padak no kabe habis faslo nutaiki ku fasal ganti fasal bis dinto kilmanazil yang dalam ngucap no biro-biro tingkatan-tingkatan jadi suara kaya apa waya utawi manajiliku wolulikur manjilatan wolulikur tingkatan wolulikur podo kali jumlahnya abad jadun itu malu wolulikur awal itu kawitane manazil kawitane wolulikur manazil kena itu asyarta ini jangan namanya burut burut sarta yang jalan-jalan di matahari bulan bintang jenenge burut wawa te sarta ini basitun bubu basit yang nama burut ke anu caro jenis jembar ya tapi burut basit ril-ril matahari yang dulu nama sejenis basit abeber aruk miyu kang den tulis alip lam ba tok ya nun wal harfi te kang bongso huruf alip lam fa lam mim ba alip to alip ya
alif nun wawun nun kok di total dewe-dewe angan-angan dewe ya iki. Jumlahe 15 huruf. Wa alaihi al amal. Ane kang atase 15 huruf al amal temrak tekno liman keduwe wong tatebar. Angan-angan manhu ing 15 huruf niki angan-angan diwolak-walik ngono dadi Gusti Allah ya apa-apa ku padha dadian. Warok miu tai bongso pondasine iku alif hak dal sak lam alif sak waun nun alif wayu sak menake sak nun ya nun tak sin ain ha ain sin ro iku diwaca kabeh lho jangkone dicela kok mim sin waun nun nek diwaca mbuh apa kono mau. Al-jumlah itu teh jumlahnya nepatang pulau pitu harfan huruf waka abuha utawi opo undasi ini ta jumlah itu patang pulau pitu iku norongatus patang pulau songo wanut ka teh ngucap none patang pulau pitu nik ditambah il mulaikat ya jadi mulaikat wak jaya il pasarif mongko gunakno sapa sira hu ing wak jaya elwis tinggal samenoto mulai kate iku jeneng ai fasik ta kaya apa karep sira loro jenenge bintang maneh bidin mau loro asuraya bintang suraya iki sampean kudu sapal kowe tau belajar ilmu falak bintang suraya nok dhuwur kono lho jangan bin rasitun kabeber warung kang kasusun Al-Basir teka bebere ini ditulis di kocok tulisannya ya un ba un e alib lam sak ro ya alib alib murokab kasusune alib fa lam alib mem sak alib ro alib ya alib alib lam fa 15 huruf ini wa'alai lalu katasi 15 huruf amalun utawi wal basit arokmi kita kang gebeber kang bongso tulisane iku alif hak dal sak ayo lam alif sak waun nun hok mem sin amim alif ya diwoco biye jaya hak mem alif tak ya nun ain roh hak alif hak dal jumlahnya selawe harfan selawe huruf wakabwa utawi makna macam-macam ada tak bunuh ono semua nanti pungkasane ya ono lo unda sini tapi kian aneh-aneh kan kau apa ini mana pungkasane cek kak wodo apa mau alif hakdal kau bete iku norong atus selawe huruf di wodo akeh banget iki wanut kuat ta ngucapno ta ngucapno ya rujuk mulai ngarep mau ja oh rok iku bayang ya selawe harfan bayang kak buah selawe harfan wanut kuat ta ngucapno selawe harfan ikono selawe harfan arro ele malaikat ro'il pasarri mongkong gunak nojirah yang ar-ro'il pes bima in dalam barang yun sapu kang den cocok nopo ma ilahi maring ar-ro'il sing cocok kaya apa ditoto dewi andabrun bintang dabrun bastun wamur kapon kabeber kasusun fal bastu ta kabeber wayutai bastun ar-rokmi bongso nik kapon onomane rokmi gawe bangsa raja ya kene tulisane rokem kene manake raja raja ditulis sitok-sitok huruf kanggo pedoman alif lam wawu ba wawu alif nun wa alailan yo kang atase arokmi amalun te praktek wal murakkab te kang kasusun al harfi kanggo huruf yaiku alif la fa lam alif mem dal
Ba alif ro alif alif lam fa nun apa diwaca delai wau nun. Jumlah tata jumlah murakab sing kesusun iki 119. Waalaikum atas 119 al amal temrak tekno wal bastu TKP bere arokmi kang bongso arokmi kang bongso raja ya kene tulisan ya kene ang telung puluh loro huruf wanut gua teh ngucapno telung puluh loro huruf iku malaikat jenenge malaikat dal ayail. Pasorif mongkong guna nomerintah no siro kena hu ing dar ayail ni ape lapo lapo fima in dalam barang yun sabu kang cocok apa ma ilahi maring dari ayail tadi mulai kat sing dipongkon bayi kudu cocok iki cocok ke mulai kat iki cocok ke mulai kat iko alhaf'ah wiska katok matane wabillahi taufiq wa hidayah wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.